Ringan sehat walafiat. Dawak sami-sami. Panjang yuswa. Murah rezeki. Amin pangestunipun. Apa, Be? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bis Jaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebaya, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawaan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Nggih, luwes ngono ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ra ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep nyuwun sewu Mas Yoyo pripun pawartosipun. Ngarep ya. Mboten pinanggi lho Mas. Nggih. Mengarep. Oh, malah mengguri. Suwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok bilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Monggo Mas Andi, Pak Luki Sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Mas Andi TB sehat nggih Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat, Bu Cangik, Bu Limbu. Alhamdulillah. Ah, luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumaroto Ponorogo luar biasa wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Lho. Kleru ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Inggih. Sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Pasar Sumaroto. Dalu leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6 sampai 7%. Nggih. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo, luar biasa. Luar biasa Ponorogo saiki wis ra ono komplek, Mas. Alhamdulillah. Saya sangat. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis regane cetok. Wis up ngawur niki saya ngawur Mas. Ketoke ngelem ning ngeblekne lek kuwi. Mboten niku namakan penyakit masyarakat Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Perekonomian tumbuh dengan pesat dengan melejit dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sewanten Pasar Sumaroto. Pripun? Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teko ning Sumaroto niku nek dereng jenengan mampir tenggone Cakruk Druwo, Pak. Napa? Cakruk Druwo niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana. Eneng jenang Ponorogo asli, cucur, Nggih. getuk golan ana. Nggih. Terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu ki apa to, Be? Jenengan ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niki lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu.
Dadine terus gue, bolmu bolku. BTB Masya Jakarta, Masya Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Ah, lu gak pernah ke Jakarta sih. Waduh. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta? Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Cahyo. Aniku jadi Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi aniku jadi Terus Emang lo asli Jakarta? Gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakartanya mana? Tanah Abang. le wilayah ya Abang ya Abang. Anu jadi Pak. Oh, Tanah Abang. Ye, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lama, Pak. kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue bukan dagelan. Oh, atlet apa? Atlet karate, pencak silit, gue Eh. di sana. Wis. Pencak silat. Aniku jadi Pak. Ah, ya ora kabeh dingonokke kuwi kleru Maksud lah kuwi. nek pencak silat nggih pencak silat ya Mas. Pencak Ye, silat. pencak silat di sana. Terus gue tinggal di Jawa, di Tuban. Same siapa? Sama kakek sama adik gue, Pak. Oh, bapak ibu? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Ye, nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah, niki luar biasa. Sampean teko kene arep maringi apa, Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paring donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge Yang pertama niku donga niku. leres muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Tuku melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah amin Allahumma. Amin. Nah ngene iki lho, yo kowe Ngopo? lho ndongakno parian utawa pantun Pak Yoyo nyuwun sewu kami panjenengan pantun. Kula. Nggih. Nggih, siap, nggih. Teng Kutha Sala dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Nggih. Tuh kena kanggo Amin. contoh. Awakmu genten Kon apa? parian Parian apa? pantun kaya aku mau to nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak urus sik. Nyuwun sewu. Pripun? Nandur klopo ning pinggir sumur, warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana ceritane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai ku ora menganjurkan. Lho, ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu biro bindas. Iki salat bare jam pira? Donga niku sing biasa sing bloko suto masyarakat teng mriki paham. Oh. Contone pripun upamane lek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki gampang anggone golek sandang papan lan pangan ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sire kula ben indah ngono ya. Yang cacakane niku wonten Pak. Oh, empan papan ngoten nggih. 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 Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang, Mas Yoyok, Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Nggih rabbal mboten, Pak. alamin. Nggih leres leres nggih. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo, Pak Yoyo iki. Nah, kuwi rungokno kuwi be. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyo nggih to, Mas? Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot. Sing ngomong dalang abot sapa tak wapuke rene. Lho, dalang karek dok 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 dok. Oh, 80 yuta. Karek 100 yuta abote kon ndi? Sik aku sing protes. Pripun? Sing jenenge dalang wiwit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho, Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Nggih. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Ah. Tukang kendang napa ora ngawasi? Tukang kendang niku mboten ngawasi ngiringi wayang, bleset, Pak. Lho mboten niku tok, tangan kula sawengi ngobahke wayang sabetan niku ya Lah rekoso. tukang gender napa mboten obah tangane? Lah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sawengi utuh, jag-jag yen nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong.
Lah pripun? Kendang Jaipong nggih sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalange nyuwara terus, sinden sakmene kae apa bisu. Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Sik. Nek abot lerene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Loh, kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah, ngono kok dalang abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. Be, kowe ngomongmu aja ngladri aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyo. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora enek Pak Yoyo kowe arep melu sapa? Nyapa? Lho, kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyo. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyo. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Ha iki. Ah, jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah, niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora enek Pak Yoyo, nek ora enek wayang, kowe arep melok sapa? Bengi iki bayaranmu iki Pak Yoyo sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyo. Ya ora. Lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyo itu perantara, ibaratnya kaya bank. Lho maksudnya bang Duit disetor ning Pak Yoyo diwenehne ning aku. Iki ra duwe berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan, jenengan lak ora entuk rejeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, Wani Bus, kali Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo aku imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora Eh! mungkin. Ngawu-ngawu. Bu Kesi, kok sik tau wingi ra nyawang karo gethokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok gure entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lah apane? Liyane. Lah. Jenengan kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo. Kok nyek Kowe iki kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe apa ora nyilo jitokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas. Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit budale Pak. Ayu bojone jenengan. Loh, bojo kula nyuwun sewu lho. Titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah, MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, Sarjana Pendidikan Magister Manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPDMM. SPDMM. Sekolah pedodil mergo meteng. Wah. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kenek dienggo contoh. Untuk Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. bersih piye? Bojo kula niku Nadianto elek nyuwun sewu lho mboten sombong. Nggih. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, Bojomu kuwi. Lah Bu Kesi paling kemui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be Gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi pirang-pirang dina direbung semut. Gawe ra umum, tapi legi rasane. Lah kowe iso kocok kowe iki. Beda iki lho sak pantaran karo iki lho, bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horeg niki ya. Kowe iki aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy mbok nyek darani son horeg. Aku iki muridé Mbak Yatno. Ora ndi wedi nek karo Lucy Brahman pah. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mbak Lucy niku. SS Nek gene awan PNS. PNS Nek jelas. bengi nyindian nek prai nyindian dodol marimas. Maksudnya mari Mas ki Anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku kok mau dadi Mbak Lucy ora trima kaya kula ngono. nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, kuwi Nyuwun sewu, dulure Mbak Lucy. pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darane kok ngguri kula Lucy kaya apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horeg. Wow. Kaya son apa? Son horeg. Wow.
Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak apa piye? Potongan kaya celengan Semar. Ayu nggih Pak Yoyo nggih. Cantik, luwes kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam wilujeng dalu Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok alus ngeten nggih Pak Yoyo. Nggih. Ngene iki lho kena kanggo contoh. Alus apa? Alus itu wayangan. Dajal meni reokan kebayak dicoplok karo ngene. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntati. Inggih, Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumarata khususnya. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih, semanten ugi kula ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Jawab sami-sami. Panjang yuswa. Murah rejeki. Amin pangestunipun. Apa, Be? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bis Jaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebayak, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Nggih, luwes kene ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ra ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep dadi nyuwun Maksudnya sewu mengarep. Mas Yoyo pripun tawartosipun. Ngarep Dangu ya? mboten pinanggi lho Mas. Nggih. Mengarep. Oh, malah mengguri. Nuwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok bilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Nur sedaya penonton. Matur suwun. Adapke nang nek coplok lho, aja banter-banter. Lah kene iki ku yo ngono banter-banter bayatno terus mesti kae Lucy ana apa mesti melu ngene. Lah kowe menehi contoh ya ngono ki wong ki mbok ya bangga duwe bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Nggih. Wong lanang ki nek duwe bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu iki mbok ya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki. Lho, Tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah Panggah gede lemu, seger. gede. Bu Kesi kuwi mbiyen cuwilik dirabi karo Mas Saya Kuntanti ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. lho kok iso pekok ki lho. Mesti dhuwit dul dikekne kabeh. Iya to? Lah iya. Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikekne kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa wae ditukoni. Awake kaya ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gendeng. Contone Pak Cahyo kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe iki. Serupane kaya gembok. Idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati Lah. sisih. Lho, apane dope? Mati sisih. Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati dhisik. Gelas. Oh, rumangsane kowe iki sowaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Wong ngono lho sing marai. Ngaturne apa? Ayo mari jenengan maringi napa kagem warga Ponorogo badhe Nggih, ngatur- sing apal lak Mbak Lucy. Ning karepe joget Kyai wis akeh sing Ponorogo. iso. Nggih. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Budange. Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak, orkes. Nggih, Lagu leres. apa, Mas? Begitu nyanyi patang lagu iki nek bangun omah, Pak. Lho, kok iso? Kok iso ngono? Tenan iki sing ngantem boto, semen, pasir. Wes Kowe aja meneh dadi bener piyai mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak kanca-kanca dalang ramu sing Leres. dipandingani Mbah Tyatno dan kawan-kawan. Di Nggih. sini juga ada campur sari kondang. Betul. Dulu pimpinannya Pak Mantan Pak Wabu. Oh, Nggih. piyai kene pinter nyanyi kabeh. wah hebat luar biasa. Nggih.
Niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra Jadi, daerah Sumoroto bener. iki. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Nggih, Mbak pripun? Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine karo Mbak Kesi ya. Nggih, Nggih, piye Mas ya. nggih, leres. Mbak Kesi janjine somben lek wayangan lagi di Ponorogo Iya. nekakne Mbak Silvi, Nggih. Mami Lucy Nggih. kalih kula. Nggih. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mang di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene melu Aku sapa? karo Mama Lucy wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo Oh, jenengan. jelas, jelas. Sesuai Lah. janjine Pak Bupati. Tiwas bunyal banyol ora cetha iki melu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya iya. Sampean? Aku Mama Lucy. Wayu pimpinane EO nih. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho. Loh, sapa sing telepon kowe? Lah ngomong B tanggal 11 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Sapa kowe? Lho, kowe ditelepon piye karo Mama Lucy? Aku ra ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe kok nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11. Wayangan ning Sumoroto dalange Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon ndagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok to? Kon delok. Ben delok kok jarian lho. Sapa sing? Lah wis salah alamat yen ngono kuwi tegese. Dadi ngeten. Ngeten. Ya Apa? iki kan awake dhewe sing genah to. Terus iki ben medun. Heeh. Wong kowe ra genah. Ora genah. Meduna ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tuh kene silaturahmi karo Mas Yoyo ya Mas ya. Nggih, elok nggih. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijol rezeki mangke. Tenan ya Pak? Nggih, Dijoli tenan. dijoli. Sumpah? Sumpah, nggih. Wah, Watone kelas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit. Upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ora metu blas, Pak. Lho, Ya, sing jenenge rezeki lak ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi sing ngatur Kok nomor barang lho. sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Nggih. Wis muga-muga entuk ganti. Amin, Mbak, amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. apa Mbak? Apa? Nyanyi wis kulino, Nari? nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok, ya. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Piyai Sumoroto Kuwabe sedaya. Nggih. Mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rampungipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, Sinten menika? fan klub Mas Yoyo Caksi Lovers. Nggih. Susi Brahman fan club. Nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, pancen penggemare akeh kok ya, Bi ya. Anu, Lakone apa ketoprake? nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon, jenengan anu niki role kurang setunggal Napa? dadi damar wulan. Ojo aku ora sampean. Aku tak ngentongi ae. Oh ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Nah, Roro Jonggrang. nggih. Ah, Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Ya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Tukolo. ya Bupati. Tukolo kaya merek sepatu wae. Ayo. Lakone yo. Nah, Ya. Kowe dadi apa, Bi? apa? Kowe dadi Dadi apa? apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, Kowe dadi sing nanggap, sing nanggap. Jin. Jim. Iki dadi Dek, Roro kudune Jonggrang. jine iki kuwono. Rupane gundul. Oh ya, kayak Jimmy. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Aku Terus rasa karo sapa? dhewean. Ngudarasa berarti. Ngudarasa terus aku teko, sampeyan ngerangkul aku terus nyambung aku tapi aku cocok gelem ngono. Loh, Kowe gapukmu apa lho? Bandung. Bandung ya ora iso. Ya, ya. Musuhan no adewe kok. Iya. Ngambung ngidoni ya. modiar kowe. Bandung kok didoni kaya Yuk, duduk, duduk. Jagat katon peteng dedeg. Rasa diri ora duwe. Angan-angan apa ngake krono nawan. Wis tumekaning pati. Nanging titen ana. Nah, alon-alon. Sira. Ora gelem. Nah,
gawa nrimo iki sing kedadian ana ing papan mangkene. Tak-tuk iki masamu bakul bakso apa piye? Dandangi kentongan. Kentongan dandani Mbak iki Jograng iki ben omong sing. Jograng, aku sing teko Jograng. Kangen karo kowe Jograng. Guyu iso arang-arang ngono. Grang, tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Kathokmu isih tak simpen Jograng. Mosok langsung kaya ngono. Jograng apa futsal Kula niku kedane kali Jograng mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sawangen ukuran. Bandung Bandawasa. Jograng. Iki bandunge kocluk lho. Nyapa kowe ku? Ora nek Bandung kadangku masa semono gedine. Gundul, kowe aja cengok nemen-nemen. Sikilmu lho kliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki kaki buntut to. Buntut mbahmu kono. Iki yo sikil, kiku kok walah, yo. Dong, Juk, Bandung kok katoke adijah. Jograng. Jograng. Sepet-sepet saune mentah, dimpet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya Jograng. Wong ora ngilo karo kithoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kurang elek Pak panjenengan. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Sendro Pak Des, sendro Pak Des. Apa? Iki lho sendro iki. Walah. Sendro gamelan Langsung aku karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? tak gandrung bengi iki gelem ora gelem kowe Jograng. Rukun Islam. Gandrung apa peling iki piye to? Ora oleh kuwi Sing roman-roman kan akeh. Karepku ben iso mualaf lho Pak Dene. Wah, Sinebut pahlawan putri. Alah bocah ayune kaya ngene ayo manut aja. Bandung aja kurang ajar. Alah pertama terus kalem Sri kuning mustika tuban. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Kurang ajar. Terus aku bakal Minggat. alah mojo kaya pitik jago arep babon efek terus akhirnya pelek gitu. Rasane kok nek Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masa kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbanmu iki. Biongban. Aduh, kangen karo kowe Biongban. Bandunge ngragas men to. Kangen kali mbane, Pak. Wah, Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa Dajeng? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung gudeg. Lah ngomong apa? Emut. Oh, emut. Emut ki eling. Oh iya. Waktuku kecil aku tak tahu yang penting. Aku kira pentil. aku centil Centil. gak tahu ngapain. Alah wis gelem gue. Aku bar karep berhoi. Juga aku ya kesetrum lho. Dok prangkung Bojonegoro. Manut to ya wong ayu. Mak Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ambulan. ya apa? Momot kowe kuwi. Ora Jograng galak men kaya Lah brimob. Mas ya wadon ora Jograng kuwi ya pendekar pegel ora ati bapakku
mbok pateni. Dendam kuwi. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Yo Bandung bojo negara. Mah Bandung mah. Bebel. Yo, iki lek bawa iki bebel. Wirat moy. Hop. Iki lho. Kanes e amit aku ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenek mung ngalem bono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sik urung aku duwe bebono sik. Durung. Ora ndang metu-metu. Iki sik gandrung sik urung njaluk serono. Kok koyo anoman. Kuwi dapukmu ki lho apa, Ndruk? Kula buta e. Ora ndang dikon metu-metu. Ayo, Pak e buta. To aku duwe bebono sik. Wekasan Sriwu ning Wis ora sambok terus nelek mung ngalem bono lek mung gandrung aku Bandung. dadi kusumaning bangsa. Kowe pancen nyata-nyata tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecahing dodo utahing ludiro aku tresno karo kowe. Ngono ya Bandung. Pancen nyata-nyata kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono. Kowe Nah. iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Candi kok anak. Alah, limoe dengkul seyek kok apa meneh. Kaya yaya manten pertama kaya wah ngene iki. Limoe dengkul geder kabeh. Jaluk apa kowe? Aku nyuwun mbok gaweke candi cacahe 1000 ananging sadurunge para esok candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba Aja berat. buktekno Bandung ayo. Piye? Toprak kok srepet nyeluk yo deng tang tang deng tang tang deng. Oh, geteran ya. Padang karet tolok ukur kerawitan lho kok kleru lho. Mo nem. Keduren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho, kula teh apa to aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Ora gawe cangkem iki dituthuk. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizka aftar birahmatika ya arhamar rahimin. Pit kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mie jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayangan metu aku Bandung Bondowoso. Ayo, gendruwune. Jin setan pripayangan metu wit. Telat. Aku wis metu wis metu. Metu ya? Ya, nek. Setan loyak doyan demit orang demit. Demit. Jine matane picek tenane. Dalan nambane sampe neraki wong topo. Bodoh sabu. Tok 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 tok. Astagfirullahaladzim. Jim kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Mpun mualaf. Sin Wayah dawuh. bun enjang dedawah sonten kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran apa piye? Aku njaluk tulung ya Jin. Tulung apa ya, Ra? Calon bojoku
gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora Jim? Sanggup ketua Jim? Ketua Jim? Oh alang gorene ketuane Jim to. Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane Jim malah ngiler piye kuwi. Mas, malah Keren. ngentek li anggaran iki. Wonten dawuh panjenengan damel ki napa Ndara? Gaweno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai ngoten kula Suwengi kudu dadi. kula israhaken Ndara ing wilahe kaya wening. Kaya tadi. Sik, dongamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situse Jim. Ora tau duwe aplikasi Jim ki apa. Wilahe kae baolahe aku ya lo gawe ya. Iya, Goren. Lanjut cepet yo, tadi yo. Ana suara kiri. Suara kiri. Iki pitike dipangan kirik gitu ya. Suara pitik kok kirik breng metu. Lah kan para esuk sembarang. Kok ana suara pitik derok. Wis rampung apa durung? Sampun derok Wis rampung. Jograng, sawangan iki jograng. Candi Sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, apotek, Surya Mart. Pintu candine apik-apik kuwi ana sing Kowe iki ruko-ruko. iki jagep candi. Kuwi tenanan. Wis Kowe hitungan wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bandung. 1, 2, 3, 4, 5 kae cacahe ana 500. 500 ning sebelah kono. 1, 2, 3, 4, 5 cacahe ana 2000. Keluwen. Lah bila Oh, njaluk 1000 ya dadi Gaweku 2000. 1000. Oh, 1000 ta? 1, 2, 3, 4, 5 3000 iki. Mosok punjul. Kok sukemen ya? 1, 2, 3, 4 yo cacahe ana 400. 900. Iki 400. Iki hitungan. 400 berarti kuwi basa. 900. Iki ana 50 Bandung lho. 950 iki sing ngiri. 50. Iki ana 40. 50. Ora neng, Piro iki? ora neng Piro iki? 49. 49. Pah marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno bahan iki. Cacahe kurang 1000 Dadi Bandung. tegedhet candine. Wah, Bane entek akhire. banen teh gawe iki. Bandung Bondowoso wis ora usah ngindo kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkepin 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko. Gayamu koyo ngono, saiki duwe patung to ki. Rasane iki lho. Poketan. Loro candi 1000 loro jograng pun dados. Pun dados nggih. Ah, Nggih. Aku ijazah dadi buta apa ora? Engko sing kok metu. Bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembang Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Rene. Kurang ajar iki nek omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Nggih. Ngono ki jenenge ra sopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bokong bareng. Ora wambung pisan kowe. Mbak, keprok ngene iki lho, keprok ngene iki. Pun. Aja. Niki ngeten Mbak Lucy. Sing rame nyuwune. Nggih. Niki nuwun sewu kula waos riyin dari Bumdes Ma, Kecamatan Kauman. Permintaan tembang Lintang Asmoro atau Tombo Kangen. Dari Bapak Pak Camat Kauman, Pak Tony Kristiawan. Terima kasih. Pak, rintangan swara niki musik ya Pak, napa saged? Lho gamelane apa-apa iso kok. Lho, sing nembang kari iso apa ora ngono. Ayo, Lho, sampean sing musik lho Pak dadilan. niki. Lho, nek kula saged to Pak. Nggih. Piye to? Lulusan Indonesia mencari berkat mosok ra iso. Bakat. Nggih, lagi. Niki saged? Nggih, Lintang saged. Asmoro? Saged. Oke, Lintang Asmoro.
Wah, njajal. Sing lanang jenengan to Mas TB? Nggih. Oke. Pun to. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Dados. Pun mapun to. Marata Ponorogo Jaya alamiah. Setiaku bisa
nuwun. Wah, larase jenengan pawedhit, Pak. Ah nggih, wonten kados mekaten. Semarang, Pak niki. Nggih, meh. Meh nggih. Wah, Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Taman Budaya Jawa Timur di Surabaya. nggih. Mas Bambang DS dan kawan-kawan ngaturaken panuwun. Insyaallah benjang dipun lajengaken dengan event yang sama nenggih Festival Budaya Mataraman wonten ing Ponorogo. Ning wilayahipun dereng dipun temtokaken tanggal selangkung Oktober Mas Tibi. Oh nggih, siap. Nggih. Siap. Lah kangge gemene wekdal mangke kalajengaken wonten ing Goro-goro nggih Mas. Siap. Kula tak mbacutne glaring crita. Monggo. Sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya. Nyuwun pangestu panjurung dumateng Bapak Yatno saha Pak Ladikun ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi. Iya. Yo rerakit mbacutne glaring sangkit. Ya, Nduk.